Ya buta ora tandri den turangga. Ora ladar. Trayoli binantang banget. Ana wong mejenun wani ora arek Wisonarta ya sertani. Mumpung durung tak ilangi cagahe mestakamu gage ngaku sapa sing dadaranmu. Satria Sabarga panenggak Pandhawaden Brahasena. Iya. Iki ana wujudan cacaton catora. Mara coba ngaku sapa sing dadaran. Aku kang mbawreksa ana ing Wisonarta ya ngasmrotani kene. Dene aranku Jim Damdarat. Jim Damdarat kenyata. Ayo Brahasena. Ora gelem minggat sore pangkene aja takon dosa. Ing kene duduk papan dununging bangsa manungsa. Ing kene papan dununging bangsa lelembut. Ing kene papan dununging bangsa pripanyangan. Ora kamingkat aja takon duwe takon tenjongan nyamu cangkeme. Kuping hati sikilane bengong barang. Yo. As. As. Oh. Aja gerang gumul dupet mundurake balesanku. Dadi atur ana ngarsaning Prabu Yudhistira.
sonyo pati pratongga pintu wiyat hamun reku mambang Malbek mancala pupus sing sewang ulun samek lamak sedasa metek ilang iki tanas padake kaya tekane Senopati Wiswanarta ora tomengko jin gambar ana parigawe apa dene melar mingkus ambekan mukrenggosan sing dadi nakasmu dreweran sing dadi kringetmu mrajaba matur kangkong Siwaditus waduh sinuwun menika kegrawasan sinuwun wonten wujudan manungsa ing Majnun Hari kalenggang dinten samangke kumawantun babati wujuding wana marta inggih menika pun alas mertani banjur sapa manungsane menika satriya anyar katong wingking saking garing Astina anakku Kadang Brata Pandhawa dinten samangke sampun kelan kasembatan babatipun nang Purwarta dudu karepe dhewe kondisi masa barang yen pancen kaya mangkono dudu sapa-sapa sing bakal tumandang aku dhewe sing bakal medhokake manungsa kang kandhok paningurang beduga ora temengko yang ijin Dandun Wacana kaya oleh prayoga rajuten Braman tening Siadi apa Siadi ora kelingan nduk nalika pukul sanjang Bathara paring dawuh marang pun Kakang Lang Siadi sejatine wana marta ya alas mertani iki mono dudu pun Kakang Lang Siadi kang wenang anglungguhi ning pun Kakang Lang Siadi iki mono sejatine amung njaga barang titipan marang kang sapa iku Yayi mbok menawa satriya anyar katong iki apa kang didhawuhake pun sanjang Bathara marang pun Kakang Lang Siadi marang kang sapa Yayi prayoga dipethake sawetara ayo tak blerake kurang guling-geling sowan janika yen mancana kudu mahandis tejo tulaksana tejane wong kang anyar ngatong
ngajeng pundi ingkang sedya wingking pundi ingkang pinangka tigas kawriyan sinten ingkang sinambating wangi Raden duh sinuwun mugi anepangaken kula sedaya menika ingkang winastan Pandhawa 5 kula ingkang pembayun Sudyamasta nami kula pun Puntadewa dene kang panenggak menika Bratasena panengah menika Pramadi Sumindi lan Maruja menika pinten lawan tangsen duh sinuwun sowan kula wonten mriki namung badhe pasrah sumarah pejagesang awit kula menika sakadang sampun ngrisak wewangunaning alas mertani mriki mbok bilih wonten pidana ingkang dumawah Katwaka sumangga jaja katigasa sumangga janda kula sakadang badhe pasrah sumarah wonten ngarsa paduka sinuwun duh Raden tuhu jengandika menika mustikaning jagat pramila sampun ngantos rada ati bela panampa kekajeron pangrasa Raden saderengipun mugi anepangaken kula menika Narendra Gandharwa Sudi amestani jejuluk kula pun Prabu Yudhistira kadang kula ingkang panengah menika Dandun Wacana dene panengah menika Supartos Wendewaruja menika Nakula miwah Sadewa walih-walih menapa Raden sejatosipun kula mapan wonten ing papan mriki amumestuti dawuh pangandikaning Kang Yasa Keprabon Negari Indraprasta inggih pukulun Sanghyang Bathara dawing pukulun Sanghyang Bathara ing tembing Indraprasta badhe dados papan ingkang minangka dados papan sasananing satru ingkang berbudi bawa laksana menawi saking pamitang kula amujeng ngandika sakadang ingkang pantes kelenggah kedaton negari Indraprasta mriki Raden Sajabri sang kapirang urinang kula kinempet dalam beda sang retnaning bawana sang retnaning bawana ya sedo kang walang abdi duh sinuwun saupamiri kalenggan dinten samangke kula nembe kedaton negari Indraprasta nyuwun pangapunten lajeng paduka sakadang menika badhe jengkar dhateng pundi sinuwun Raden estunipun Gandharwa menika gadah alam piyambak ingkang dipun wastani alam antara mila kula sakadang badhe wangsul dhumateng alam kajiman kula Raden saupami jengandika menika kersa mangrenggani projeng negari Indraprasta mugi kinarya pepenget kepareng angagem nami kula pun Prabu Yudhistira Nggih matur nuwun panuwun ingkang tanpa pami sinuwun Raden taunana windanana sejatosipun gari Indraprasta menika wonten sekawan panggenan ingkang sisih kidul menika sinebat kasatriyan Jodimati menika papan dunungipun Nyai Dandun Wacana mugi lumentir dhateng kadang panenggak nenggih Raden Bratasena ingkang wonten sisih ler menika sinebat kasatriyan Madukara mapanipun papan dunungipun Nyai Soekarto mugi lumintir dhumateng kadang dika panengah Raden Pramedi dene ingkang sisih wetan sinebut kasatriyan Bumirtawu papan dunungipun Yayi Nakula mugi lumintir dhateng kadang Sumindi nenggih Raden pinten dene ingkang sisih kileng menika sinebut kasatriyan Sambojajar mapanipun papan dunungipun Yayi Sadewa mugi lumintir dhateng kadang Dikurugil nenggih pun tangsen sekawan papan panggenan menika minangka dados warana dipun welangaken pranata pemerintahan piyambak nanging punjering pemerintahan boten wonten sanes kejawi amung papan wonten negari Indraprasta Raden mila dinten samangke mugi paduka Raden menika kersa anampi menapa dados nglenggahi kedatoning bangsa Gandharwa menika kados
ingkang dipun dawakaken dening Pulo Sanggang Bathara Indrageni. Priwusnya para Gandharwa cacaking Wanawarta katon ngegla negari Indraprastha ya ngamarta. Indraprastha ketingal endah rinengga kencara ngantos dadi gegering jagat prasasat kaya dene kraton tiban. Sang kapirang urinang kula kelem beda sang retnaning dawana. Sang retnaning dawana ya situ kang malang abdi. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Mangetunggala. Ya wangsung ora dhewe muga ngayomana mring kayuwananing ingsun. Ora temen kupu dukung nggih wong bagus Puntadewa. Pune yang rumangsa bombong lan salta mangka dene rikalonggan dina samengko. Putuku Puntadewa lan kabeh para Pandhawa bisa babat wujuding alas mertani ya wujuding Wanamarta. Mula kang saka iku Wanamarta kang sekep wujuding alas gong liwang-liwung samengko dadi kedaton kang endah awit saka gedene negara Indraprastha prasasat jagat iki kabrebekan prasasat kaya dene ana kraton tiban kang tumiba ana ing alam donya kene. Nggih Puntadewa mula saksenana dina samengko jeneng sira kang tak wisuda minangka dadi Narendra ana ing negara Ngamarta kene ya nggih.
matur nuwun pesindhene pinarek langkung rumiyin. Ya Mak ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi amma ba'du. Puji syukur ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kang wis paring wujude nikmat kesehatan, nikmat kelonggaran hidayah lan inayah. Bengi kang minulya awake dhewe sakanca saka paguyuban sanggar seni madukara. Kelakon sawangestu padha nuhuri dawuh tinimbalan keluarga agung ana ing Desa Lemahabang, Kecamatan Ndoro Kabupaten Pekalongan kene ya nggih. Iya ya Mak iya. Aku yo janjane gumun setahun jembleng srendeng nonton antusias warga masyarakat ana Lemahabang kene. Nyatane bengi iki kompak bersatu padu janjane ngadani pawiwahan apa Mak. Iki kan diarani karang ras pantos ngijing ya nggih. Sing tegese kepiye Mak? Sing tegese kegiatan loro ning didadekake siji. Oh iya. Apa wae? Sepisan ya sedekah bumi, ruwet bumi legenonan. Adicara iki wujud rasa syukur ning ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit saka kemuraning Pangeran kang wis paring wujuding bumi kang bisa murangaken pitumraping umat. Mula senadyan to saben dina bumi dikeduki dipaculi ditanduri ning tetep ngetokake wulu pametu kang bisa piguna tumraping masyarakat. Iya. Mula bumi diarani Bantala Siti. Oh iya bumi. Saka tembung diencepi tebu mesti semi. Oh iya. Banjur sinebut Bantala. Bendina dilewati ban rata-rata ora nela. Iya. Banjur Siti. Siti kuwi padha karo rumah masa depan tegese isine wong mati ya nggih. Banjur sawise kunjuk syukur ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Gelar seni tradisi wayang kulit sebagai wujud nguri-nguri seni tradisi bangsa dalam rangka memperkuat jati diri bangsa ya nggih. Kaya ngono Mak. Iki mulai saka kuwi dasare awake dhewe mrene ora ijen. Iki nganti dene pelawak utawa bintang tamu. Oh iya, sapa? Wong arep ben kenalan dhewe kaya napa? Iya. Mas Petro karo Mas Bagong. Mula kang saka kuwi, Cok, monggo dipun aturi sapa dipapak nganggo cocak rawa, Cok. Yo. dalu Mas Petro. Nggih, sugeng dalu Mas. Nggih. Gong. Sik. Gong.
Iki dalange sentimen kok. Sentimen piye? Aku kan dhuwur lah kudu pateni kok. Sik, iki omong ning ngomong. Apa? Kaya karo ngadeg iki kersane bapak ibu penonton iki desa. Nek kono dadi apane wis ora semoco. Wis gini. Ini sebelah kono. Aku ki kesel. Hah? Kesel. Kesel ning opo? Kesel ora perkara jogate ora. Ning opo? Mlaku tekan kono tekan kene. Bangsane kebangetan kok. Kebangetan piye? Lang awal ayo kaki. Padahal ndek mentok. Lah piye wong nyatane banser pisan mlakune sejangkah padane karo kowe. Banser selangkah kowe ping 5 kok mesti cendeke ora umbung ngono. Nggih. Terus salam. Salam yo salam. Iki salam aku kok kowe. Yo nek aku yo sampean aku perwakilan. Iya. Nah, do bareng-bareng. Asa. Sing arane salam ki yo sapa dhisik aja bareng-bareng kaya ngono. Dewe-dewe. Lah iya. Ben aja tabrak-tabrakan dirungake. Lah. Iki. As. Wis ngene bae. Ya.